Wis adan to. Ya Allah Gusti. Mbak Dia. Lah kok iso-isone iki lho. Mangane ngarep lawang. Lah apa sampean kira poso? Ya poso to, Mbak. Lagi kan wis buka to. Mosok ora krungu adan, Mbak. Kowe iki beduk dhuwur Mbak Dia, duduk beduk maghrib. Ya padha beduke. Delongo jame kuwi jam pira? Delok isih kuwi jame. Mosok, Mbak? Jam pira saiki Mbak Dia? Jam setengah siji awan, Mbak. Makane nek meh mangan ki delok-delok jam sik. Ora tangi turu langsung dicekel panganan. Mbak, aku salah adan.